Satru mungguing cangklaan. Panglimbang 5 menit dina Rebo Pahing tanggal 20 Mei taun 2026. Kapethik saka kitab Lelakone Para Rasul bab 20 ayat 28 tekan ayat 38. Paribasan satru mungguing cangklaan kepingin ngelingake anane bebaya kang banget caket lan nyawiji jroning sawijining pakumpulan utawa paguyuban saengga ora kasadari anani. Paribasan saemper yaiku dom sumuruping banyu. Jroning basa Indonesia kakenal unen-unen musuh dalam selimut. Prakara iki dumadi bisa merga krenae mungsuh kang sengaja kepingin ngrusak pepantan kanthi cara nandur wong pitayane kanthi sesideman. Nanging bisa uga timbul saka warga pepantan iku dhewe kang pancen darbi niat ora becik utawa marga kurang ngelmu saengga ndadekake pepantan rusak. Santo Paulus jroning sesorah pepisahane marang pepantan pendherek dalam Sang Kristus ing kutha Efesus ngelingake anane bebaya kang bakal nempuh pepantan mau. Bebaya mau kagambarake minangka para aswajag kang bakal ngemah-ngemah pepantan. Kepara bebaya mau asale saka wong-wong sak njeron pepantan kang ngrusak pepantan kanthi piwulang-piwulang palsu. Aku dadi eling karo sawetara piwulang Kristen kang katampik pasaman suci jalaran cengkah karo kapitayane para rasul kang kaugemi dening pasaman Katolik ngenani kapitayan Gusti Yesus sarta Triniji suci. Piwulang-piwulang kang uga sinebut bidat mau kayata Arianisme, Gnostitisme, Doketisme lan Sabellianisme. Marga piwulang-piwulang mau, pepantan pendherek dalam Sang Kristus ora amung pecah, ananging padha memungsuhan, awit padha kekeh ngugemi panemune dewi-dewi. Piwulang Arianisme mbebayani amarga ora ngakoni menawa Gusti Yesus mono temen-temen Allah lan temen-temen manungsa. Piwulang iki mratelakake Gusti Yesus sawijining titah kang luwih unggul tinimbang manungsa, ananging ana sak ngisoring derajat Allah. Dene piwulang Doketisme mulangake menawa Gusti Yesus ora temen-temen sangsara, sedo lan wungu saka sedo. Kombinasi aliran iki isih urip ngrembaka ing jaman saiki. Saka aliran kombinasi piwulang Arianisme lan Doketisme iki timbul panemu paham pengganti. Dadi kang sangsara lan disalib kuwi dudu Gusti Yesus ananging wong kang kasulap padha praene memper Gusti Yesus. Ana kang ngarani Yudas Iskariot, ana kang ngarani Simon saka Kirene. Njur Gusti Yesus menyang ngendi? Jarine piwulang mau, Gusti Yesus kaslametake kanthi kaangkat menyang swarga. Mangsa wong kang kakasih Allah kok nandhang sangsara enggo mati, mengkono pawadani. Sing cetha, rikala wong ora percaya karo prastawa sangsara, sedo sarta wungu dalem minangka karya panebusan, wong mau uga ora percaya anane panebusan dalam Sang Kristus kang nyelametake umat manungsa. Para tresna PLM kinasih liwat internet mligini channel YouTube, para pangrasuk kombinasi aliran Arianisme lan Doketisme padha sengkut nyebarake panemune. Menawa ora waspada lan ngati-ati, awake dhewe bisa kendhuk ing kapitayan kepara nganti nyelaki Gusti Yesus. Akeh uga pangrasuk kombinasi aliran mau kang kanthi terang-terangan nyerang kekristenan amrih melu jroning pakumpulane. Dadi, piweling Santo Paulus marang warga pasamuan ing Efesus isih banget laras karo kahanan kita jaman saiki. Mula padha diwaspada. Nadyan mengkono aja cilik ati, Santo Paulus wis masrahake pangreksa pasaman suci kalebu kita ing jaman saiki iki marang kuwasa dalem Yang Roh Suci.
Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Rawuh Yang Roh Suci madangi manah lan pikiran kawula amrih tansah saged menggalih kanthi wening saengga kawula saged tumindak kanthi lurus leres lan wicaksana selaras kalian karsa dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.